Nggih, pada berkateng menapa delegasi tahun 10 terus lagi. Ketinggal mereka sampun tidi wancinipun tumurun ing wahyuning judo. Sang berke kalih mangke badhe nglampahi upacara adat ingkang wis lumampah sehingga saged lumampah kanthi sae lumampah kanthi gancar semangga katur dumateng para rawuh derek semeneng sawetawis derek hangurmati akhiripun sampudra kekalih nglampahi upacara adat ingkang wis lumampah. Para derek perkadang Prabu Lenggah tahun 10 tersani wonten ing kalodhangan siang menika enggal kemawon kapanggihaken miturut adat ingkang wis lumampah. Katur dumateng Sang Juru Sumbaga dalah Sang Juru Panggih saperlu enggal nyawisaken dadi. Minangka panggih Jerat Mojo pinanganten sarimbit yen Sinandra kadya-kadya cantaka sesahuran. Muj dumugi wahyahing mangsa kala dumawang kodrat ana ing madyaning wisma paiwahan nolat ana titahing Gusti kang arupi jalu kalian pawestri bangkit manunggalaken karsa encing ing alaming bebrayan nggih jejering gesang nolat edi endahing budaya tulus budaya kang ateges budi daya tuwa saking saking penggalih tulus kang hamangkuwati saliring pangesti tumuju ing kautaman saya caket dene lumaksana membat madya lumenggang ing warih mela ing wadana sumunu gilar-gilar kadya pindha kencana binabar dumugi papan kang sinandi giyong astanya kumlawi hambalang kang kawastanan mojene mugi ing mangke boten kirang ing buga lan wastra tumuli tumuju wonten ing sangandhapipun Tarapageng Binara Sasra Ponak Mas Bagus pinanganten Gagong ningipun Mas Bagus Budi Haryanto hamrapeki atingga pinidak ing padha katon pecah sanalika kadya pecahing wiji gumelar ing alam padang sarwa sarwi pinanganten putri Hamiji pepadanipun kanthi raos tresna raos tulus ing wardaya genyok Hamiji alon den permatilah menika toh Nimas Ayu Nisma Septiani putri ingkang tansah mituhu pring kagungipun tansah setya lahir tumusing batin awet genya Hamiji mereka wonten bokor kencana ingkang isi tirta wedhing katon kambang kumambang ing tripuspita warna kantil melati saha mawar menawi winawar ing tembung manis saking kedaling lati dadya pambukaning karyatama saking pepadaning netra dumanem dungtunging nala sanyata tuhu genya wis paripurna Hamiji pepadanipun Raka Mas pinanganten Gagong laju sembah kalbu enjeng kumring kagungipun pratandha ing mangke tansah setya tuhu mring kagungipun Ponak Mas Bagus atanya kumlawe hengengket astanya penganten Pruti pratandha ing mangke tansah njunjung derajat nggih derajating Sang Manito senadyan derajatipun sami nanging boten minger saking kodratipun pawestri Sang putra kekalih sami tangkep asta mring luhuring pasangan mugi dadya pasanganira kang kinudang kudang mandiring pribadi kang kaesti dadi kang sinedya dadya nggih dadi jatuh kramane Ibu Sang Juru Panggih hangutri hamaring toya wening kang mijil saking kendi pratala kasuntak tumiba ing Bantala bilih Sang putra kekalih ing manggih sang bebrayan tindak sapecak ucap pangucap ing mangke tansah mawi wening ing manah miwah meneping kalbu
kang tinemu namung hayu hayam hayem wiwah tentrem. Dalah sang pinanganten kakung dalah putri kautraning ingkang kawastanan iker nggih panjang ilang. Mugia panjang yuswane ilang sukertane. Iker kaputer kabing 3 ing sasmita bilih tiyang gesang. Kedahang lampahi ing cakra manggilingan kapérang dados 3 Purwa Madya Wusana. Talaga sampun tiru kembar mayang keng saged kawastanan Sekar Kalpataru, Sekar Dewa dalu dalah Sekar Jayadaru. Kang rinake tingkah yangen Salendra bawana Tremra Widodari. Saking pamuntaing penganten putri kapundhut ngampil minangka jejang ping wisma pawiwahan. Kanthi nolak edi entahing budaya sampun kekalihing lampahi upacara adat Widi Widana. Waredinipun adat tata cara Widi Gusti wi linangkung dana paweweh sampun kekalihing lampahi tata cara peparinging Gusti kang linangkung. Paripurna sampun kekalih mangke badhe kasindur ingkang warni arekta senarat pethak. Nyatangening wang pandlang moncar. Dina lerga konang surem sarate tanpa deng. Sang Buddha kekalih mangke kasindur ingkang warni rekta senarat pethak tumuju wonten ing panglenggahanira ing Sitinggil. Ingkang romohan nuntun ing reh kautaman. Ing margining kalersan awit tiyang gesang tumuju wonten ing inggil ingkang tertamtu mangke. Tumuju wonten ing trap-trapaning gesang. Sindur ingkang manirekta senat pethak menika ugi musasmita bilih manunggaling zat kang tinitah dening Gusti Kang Maha Kawasa. Kang saged kawastanan cupu manik astagina dalah cupu adi mandalika. Manunggal dadya sawiji, nunggal tekad, nunggal ati, nunggal rega tuwin nunggal jiwa. Tumuju wonten ing palenggahanira sampun kekalih tansah nyadong nugrahaning Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing samangi sang putra kekalih badhe kawisuda minangka raja sedina ratu sedalu. Kanthi lenggahing kono arah sang putra kekalih Mustrepindha curiga kalian warangka. Bebasan getih rong tetes balung rong ceklek daging rong tempel. Sawangis manunggal dadya sajuga nunggal karep, nunggal ati, nunggal rega tuwin nunggal jiwa. Parane sedya ninggalaken alam jejaka miwaken anyane saperluk lelayaran ing samudraning gesang. Samudraning gesang kedah jejodohan minangka nengkaraken wiji lestarining tumuwuh saking rasa kang sejati nggih sejatining rasa. Nuwuhaken putra tanbanging bisa tata jalma kang bisa ngabekti ing nusa lan bangsa agama tuwin-tuwin tiyang sepuh kekalihipun. Saged manunggalaken rasa kang rama tuwin ibunipun dadosaken kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sekedap para sedaya pakadang bilih mereka wonten bawahanipun katur dhumateng Ibu Juru Panggih saperlu enggal nggiyaraken lagu rumiyin minangka bawahanipun sang putra kekalih mugi kemawon tansah barokahi
tan ana rubeda punapa-punapa. Sumangga atur semateng Ibu juru panggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak saha tamu undangan ingkang kula hormati, kula wonten mriki makili hajatipun Bapak Padio. Bapak Padio kagungan hajatipun nikahaken putranipun ingkang asma Nimas Ayu iya. Putranipun Bapak Padio Budi Haryanto kalian Nimas Ayu Nisma Septiani. Netepi tahun rolas dinten pitu pekenan gangsal kempalipun dinten Minggu Legi. Kaping sepindah kembang gantal beras kuning ngurmati Joko Tarub ingkang mertopo dhateng ngandhapipun Tarub. Kaping kekalih ngurmati kembar mayang sekembaran tebih tanpa langenan celak tanpa singgolan ngurmati temanten kekalih ingkang mertopo dhateng teratak rambat. Mugia temanten kekalih dados kaken-kaken saha ninen-ninen kados mimi lan mintuna. Kaping kampungkasan ngurmati kumara dusun Balongkare majemuk balegrinipun sak rampungipun tanduk jinurung pangestu panjenengan sedaya. Sumangga para bapak saha tamu undangan kita dedonga sesarengan mugia temanten kekalih dados keluarga sakinah mawaddah warahmah diparingi selamat ngajeng sak pawingkingipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fis jasadi wa sihatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Nggih, matur suwun. Paripurna nggihipun ngabulaken bawahan wonten ing wedal sing punika sumangga bawahanipun saged dipun bikalang rumiyin menika hana tepi adat ingkang wis rumampah wonten ing tanah Jawi. Pandhawa kadang kalajengaken sang putra kalih badhe nglampahi upacara candhaipun wonten ing rekalenggahan punika wonten tata adicara krobongen. Loleng indriya mangungkong kanduan liman mawi genah astu mawasida tansah pikantuk pinayunganing Gusti kang murbeng gesang sang pul kekalih nglampahi upacara krobongen kang kapurwakani bobot timbang wala bobot timbang ingkang romohan nimbang bobot bebet bibiting sang pul kekalih kang sineksenam dening ingkang ibu kawis tinggal pun pinanganten kakung kapanggo ing jenggo sisih kanan mondini penganten putri kapanggo ing jenggo sisih kering dalah ingkang romo wonten ing sak tengah-tengahipun dalah astanipun wonten ing pamidanganipun putra kekalih pratandha yekti bilih ingkang rama menika boten benten-bentenaken antawisipun putra mandu kalian putra piyambak sedaya kaanggep sami kadi putranipun piyambak paripurnaning sang putra kekalih nglampahi bobot timbang laju ingkang rama nanem jero
nanem wiji kang suci, wiji kang mesti dadi. Kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim, sang putra kekalih badhe katanem minangka hananem wiji kang suci. Paripurna sang putra kekalih nggih nglampahi upacara adat salajengipun inggih upacara adat kacar kujur Tombagaya. Wala gajar kujur tono satak bati sana. Biyen wong liya saiki dadi sadulur makarya gancar rejekine mancur. Kacar kujur iki paring pasmonipun Bagus Budi Haryanto. Atur guna kaya dhateng penganten putih kang linambaran sindur bangun tulak kang sinulam suket kalajana. Isinipun wajene sarta kacampuran arta recehendring kasuntak wonten ing pangkonipun datan ana kang kacicir. Kepuguna kaya menika salebetipun wonten inggih wajene sarta kacampuran arta recehendring. Mugia ing mangke boten kirang ing boga lan wastra gampil ngenya pados pangupa jiwa. Wonten arta recehendring ginambaraken bilih sang purkekalih mangke tansah gancar rejekinipun. Wonten gantane empon-empon bilih mangke tansah mangke kabagas warasan. Kepuguna kaya kabundeli katitipaken dening Kang Rama Tuwinibu, mugi-mugi kemawon mangke tansah hambarakehi. Paripurnanipun sang putra kekalih katuran inggih kacar kucur mangke kalajengaken inggih menika katuran dahar klimah. Dahar buga mancawarna. Buga sega mancawarna wis ngarani. Buga mancawarna kang kadahar menika tertamtu wonten ras asin, aras pedes, aras manis, aras kecutugi wonten aras pahit lan getir. Bebasan sang putra kekalih mangke ngenyok sang bebrayan hangadepi godho pangrencana kang sinandhang dening para titah. Ananging sang putra kekalih tansah tetep tangguh tanggel jawab katitik. Nggih sami duduh lengen sajak lingsem ing suka. Kadi boten wonten ingkang hamirsani bebasan donya menika namung gadahanipun priyangga. Ketingal pun nak Mas Bagus ngenyo handulang minanganten kekung kadidene mangke saged dados imam ing kulawarga. Paripurna ngenyo katuran dahar klimah ing samangi badhe katuran unjuk antaya wening. Genya sang pinanganten sari katuran unjuk antaya wening duk nalika samana. Katuran unjukan rujak tegen samangke cekap kemawon katuran unjuk antaya wening. Bilih sang putra kekalih nggih gesang bebrayan tansah nyadong nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi zat mulya kang tinita dening Gusti kang maha kawasa kang saged kawasanan suku manik asta gina jelacuku adimandha liku manunggal dadya sawiji nuwuhaken putra tan bangkit bisa tata jalma kang bisa ngabekti pringsa lan bangsa agama tuwin-tuwin ing sepuh kekalihipun. Toya wening kang kaunjuk menika ugi ngemu sasmita bilih sang berkekalih ngenyok sang bebrayan kang kawiwitan saking wening ing manah miwah meneping kalbu kang tinemu namung hayam miwah tentrem. Paripurna sang berkekalih badhe nyuwun pangestu dening Rama Tuwinibu. Boten prayogi bilih sumuka wonten ing ngarsanipun Rama Tuwinibu bilih ngasta duweng dalah ngasta canela. Saperlu mangke badhe enggal kalolosaken dalah karucat canelanipun. Tinulat dening para kadang-kadang panggelar budaya. Duk nalika samarga ing mangke tumuju wonten ing asanipun punden boten kepareng mawidi.
ing sakmangke tinula-tinulada dening para kadang-kadang manggelar budaya sapala boten sirna kagrus budaya manca sang putra kekalih pinanganten sarimbit hang lolos duwung langkung rumiyin saderengipun sumangga wonten ing ngarsanipun Rama tuwin ibu sigra cengkara saking palenggahanira estu ning griya badhe nyuwun pangestu dening Rama tuwin ibu sigra tumungkul hamari keloyaya kunjem ing Bantala wadane pengantin sarimbit tangeping asta sinartaning jeng namung hanya nyedhang remetahing pangastawa saking Rama tuwin ibu awit pangestuning Rama tuwin ibu menika tertamtu damel daya kegiatanipun sang pur kekalih ing mangke nyok sang bebrayan awit pangestuning Rama tuwin ibu menika ugi pangestuning Gusti kang murbeng dumadi lir gumanti sang pur kekalih nyuwun pangestu dening Rama tuwin ibu anginipun Rama tuwin ibu nampi sihing sang pur kekalih kadi angles kekes linolosan bebayune paripurna sang pur kekalih nggenya sumangga wonten ing ngarsanipun Rama ibu ingkang angka setunggal kalajengaken tumuju wonten ing ngarsanipun Rama ibu ingkang angka kalih nggenya sumangga tanpa beda kadidene sumangga wonten ing ngarsanipun Rama ibu kang angka setunggal kadya kadhengen purwaning dumadi pilih Rama kang hangga Gerjawaraga datan lantaran kang tumuwuh ibu minangka papaning Ayaga Brata salebetipun Gua Garba dangunipun Nawa Candra Dasari saengga hang kula mentang ngantos sadewasa ing samangke hang lampah adat Widiwidana ingkang sampun lumampah mugi ing mangke tansah kalis ing sambi kalotan ana beda gina sang pur kekalih gesang bebrayan wonten ing madyaning pagesangan agung Rahayu kang sami tinemu prasaja salwiring dadi mangke begya mulya ing donya tumengking delahan paripurna sang pur kekalih genya hang lampahi upacara adat ingkang wis lumampah wonten ing laladan Balongkari Desa Pilang pramila wonten ing kalenggahan punika boten prayogi bilih kalantur-lantur awit tata dicara sampun paripurna wonten ing kalenggahan punika paring unggulipun gending sawetawis awit boten prayogi mereka wonten para kadang-kadang kula ingkang tertamtu badhe nderek lelipur dumateng para rawuh minangka lelipur sinarengan para kadang-kadang Mega Jaya dalam para kadang-kadang Anada Audio monggo ca saged lelipur dumateng para rawuh minangka nderek ngaturaken tetembangan lumantar para kadang-kadang Mega Jaya Anada Audio ca yuk monggo